Senajan cacahing prajuritku 11 aksa ini wis mbok entek. Ning titik mongso iki aku ora bakal mundur secangkah opo kok gelem jek wedi ketik. Sing to bali pengkakang mandu. Wah, aku yo ora ngerti aja wedi sing ndombani Ratu Ndrawati. Official aku. Kuwi tembung apa ta, Dek? Ayo kaki. Golek papan sing rada kasep. Sampun Koko Prabu sampun ketepaken ndombani Joko Pitul. Yo, aku ngene. Oh iya. Nanging ora kena ewang-ewangen. Ora ewangi. Semenuga yen siap sinara yen ngewangi Werkudara, aja takon dosa mungsuhmu Koko Rasana. Oh iya. Oke. Arek anu lho kok kowe kono kok milih kene. Milih ndi? Ora kena. Ora pareng. Iki dudu pilihan. Padha ora enake. Ora enake piye? Ayo ngomong perang kok. Oke, bareng acak pirang dino. Nggih, markane ngantar sampe. Thank you.
Thank you.